Shallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad dilahirke ana ing Makkah dina Isnin rolas Maulud taune taun gajah taune taun gajah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah ibune Siti Aminah ramane Sayyid Abdullah garwane Siti Khadijah karo Siti Aisyah karo Siti Aisyah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah Siti Hamzah Siti Saudah Siti Ramlah Siti Maimunah Idun Zainab Siti Sofiyah lan Siti Juwariyah lan Siti Juwariyah Dede putrane Sayyid Ibrahim Sayyid Qasim Sayyid Abdullah Umi Kulsum Siti Zainab Ruqayyah Siti Fatimah Ruqayyah Siti Fatimah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah Ja'a basiku pamane Usman Ali iku mantune Abu Bakar Umar para sepuhe Madinah hijrah kubure Madinah hijrah kubure Hasan Husain iku putune Abu Thalib iku pamane Abdul Muthalib iku simbahe Sofiyah iku bibine Sofiyah iku bibine Sayyid Hasan iku buyute Abdul Manaf iku janggahe Sayyid Husain iku arange gila udek siwure gila udek siwure salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah Shallu ala Nabi Muhammad. Ilmu kang sejati nomor kalih dosa.